Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Lanjut. Onde bojo Akbar. Durung. Lanjut. Iki gohmu kok sing wis bali daleweran sing dadi getihmu kepiye? Nuwun inggih Kiai Patih. Kepriye pawartane? Anggonmu kirim nawala ana ing negara Ngalengka diraja lah kok dadi gubras getih sing dadi ragamu. Aduh, gagar wigar ambabar wirang Kiai Patih. Maknane kepiye? Prabu Dasamuka pranyata mboten purun anampi menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun nuwun inggih sinuwun ing Lokapala Prabu Danapati. Nanging malah Prabu Dasamuka badhe adu ta sing balung uleting kulit badhe ngebak peperangan wonten negari Lokapala Yai Patih. Loh. Weh. Loh. Loh. Edan. Sigra cantutku mregut ngembat watang ngrabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti ya jagat ya diwuh ya Bathara pranyata ora kena ginawe becik Prabu Dasamuka goh lambo ados pundi Kiai Patih Suragati ados pundi Kiai Patih waliken rasamu kirake wadyabala sak cukupe jangkae dhewe wong-wong negara Ngalengka.
Sikra bala kang tumingal Prang campo samya medal liratatit wileting kudu liratatit wileting kudu ong danyuang gong manguncang niti bincang sangaji mijil Latinyo ngedali wuwus Tresna Surawilaga kaya buta singa regil ing Prabu sandangane sapa iki Warangka Patih Lokapala Banendra aku Banendra pancen bener prajurit segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tombake nyerangap kowe jati angaran sapa wae sing dadi kekasihmu Temenggung pangkatku kekasete ratu Gustiku sinuwun Prabu Dasamuka ya ora Wanaraja Bintang Samudra aku Bintang Samudra ya sing mburi Whisky Samudra aku mburi dhewe Mensen Samudra bola-bali negarane wong elek jenenge isine nggo romben apa abamu tak bedah Lokapala anggepe apa ratu gustimu sing jenenge Sidanapati wani ngendhake kang dadi tumindak kang sarta pakartine ratu Gusti Prabu Dasamuka wis jamak lumrahe wong kuwi ngelingke babakan kabecikan lan kautaman. Oh, redep sing tak golek ratu Gustimu dudu japuramu. Sembada ingkang jinangka arep bedah Lokapala. Kang sarta nemoni ratu Gustiku Sin Prabu Danapati lamun wis pecah dadane, ilang nyawane Banendra, edan-edanan. Turah kendel kowe. Maju kepara ngarsa legane atimu. Lekan golek momongan punuk golek pacangan marangi tatal grajau tumpang suh tebyah datameng sati gaut setakom dosa we Banendra Dane tanah ngemping lorong gincak pasir.
lo cepet jatiamu uwe ah hei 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 wah was canda ah wah dah ya Manganjur lagu ning angin kukur hagrane ngarego Guruh netoreh kagiri-giri desmalaning rat leketing jagat gelak-gelik bumarus maring jajal sukretaning bawana setan membo manungsa Padyabala negara ngalengka padha gulungen genderamu bongkok ana gegaman we Banendra sak cindil-cindil abange 1000 bareng maju 100 bareng ambrus ibarate wong negara pring aja mbok pilih sing lempeng-lempeng iki diangkele hadep ana Nalendra ngalengka diraja Raputa Samurah Paraja ora nganti setugel dilak gulung lokapala
Banendra iki. Iya. Pangkatmu apa ning Lokapala? Patih. Watih. Wenjeng. Lara ning mripat. Ki. Prada. Tatane Di Margot. Tas. Wah, ambruk le. Iya, ngancep irungmu kowe. Ya, wah. Biar kowe. Hei. Wah. Wongko. Ayo, Dilane kroco Lokapala ayo ikroyon bajingan kowe. Suragati apa? Goh lambok belah. Yo, diliane. Sapa iki? Begawan Wisnungkara. Apa kowe sing kondang umandange titis Bathara Wisnu kuwi apa piye? Yo, jarine wong-wong pancen kaya mengkono. Sing ketitisan diapur kok jari wong-wonge piye to? Titis Wisnu raine tetek melek. Kowe ayo mendak. Ayo kowe balya ning Alengka. Aja gawe geger mapan ana ing negara Lokapala. Ana paribasan rukun agawe santosa trah agawe bubrah malah dalil. Iki dapure. Wis sing ngelingne Dasamuka. Wis ngelingne Kakang Danapati sing ngelingke Dasamuka supaya anggonku leren tumindang karo murka ngono apa piye? Ayo, rajute bongkoh kabeh babatan pacing. Yo. Ratu padha ratu, ayo Kakang Danapati ora usah gagas tembung dulur. Ning kene eneke wani apa wedi urip apa mati. Ayo.
wani apa ora? Ayo tak ladeni ngejak pirang dina. Edane jangan banyon sing letak we Kakang Danapati. Aku jane mbleh nganggo pedhangku kaya mentol tak babat gulumu aku ngeman pedhange. Ngeman pedhangku kecipratan geti wong pengecut kaya Danapati. Ayo, ayo ngadeg kok ngecak pira atene rawa rontek. Mati dadi pakan gagak bathangmu Rahwana Pancasanya. Rawa rontek. Wes. Amar pamoreng suksma sinut maya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana ing Narada ya Kaneka putra ngene iki nek geger aku kami tuaning para dewa sing bingung. Anggere nek geger mesti kami tuwa sing bingung, ngono. Sing siji Pancasanya, sing loro Rawa Soptek. Walah. Wis kinodrat ing jagat pinesti ing widi pinurba kelawan para dewa. Kalamentine iki Danapati wis pundhat sing dadi darmane urip ana ing Madyapada. Awit gedene lelabuhan Danapati marang jagat saisine dina iki Danapati kabanjut mapan ana ing kayangan didadekake dewa mapan ana ing kayangan Suralaya. Tugase utawa kewajibane ya kuwi kon jaga wujude kembang Dewa Retna. Wis Danapati. Ayo, wes. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Perang tanding iki mau tak itung, tak rasak-rasake ora krasa kok ngentekke 7 dina 7 bengi. Anggonku Bandayuda mungsuh Kakang Danapati. Aduh, kasekten antaraning Pancasanya kelawan Rawa Rontek ya. Lah kok para dewa ngunggahke Kakang Danapati. Mbuh ora idep. Lokapala bagune dina iki dadi kukubaning Rahwana. Lokapala dadi negara jajaning Alengkadiraja. Pak Sawang kae kaya ana gunung. Mapan ana sak mburine negara Lokapala. Gunung kae kok sumunar mawa kekuwung. Kae
sajake gunung kae isih kelebu ke bawah perintah ana ing Kukuban utawa wilayah Lokapala. Weh, elok men Lokapala. Nek duwe gunung sumunar mawa kekuwung. Ya, ajak paranane. Apa sing mari sumunar kae? Taruna hangutiya sanestara mongko sanguning dumati masuki engkang ron kang akeh gunane bisane semoga takeh kono ing ngarep kaya arep tak rubuhke negara Lokapala. Nanging bareng aku tekan gunung Lokapala saklebatan aku weruh wanita Sulistya ing warna selawase aku urip ngalengka iki kebak wong ayu nanging kok ora kaya iki. Ketemue kaya lagi saiki. Ora wong ayu aku arep takon karo kowe iki sejatine sapa? Iya Rahwana. Lho, kowe ngerti aku? Ya kowe Ratu Ngalengka Diraja Rahwana Raja. Bener. Aku Rahwana Raja sumurupa. Aku widodari kayangan. Sesilihku Bathari Sriwidawati. Sriwidawati iki kowe? Iya. Layak. Iso ngluluhke atiku sing lagi makantar-kantar. Ning tak kira ora mung aku dhewe. Wis to sapa wonge? Sapa to wonge? Nesu dikaya ngapa nggeruh kaya kenekan iki. Ajur atine edanmu piye? Ya temene Widawati iki mau Lokapala kaya arep tak obong-obongo. Kaya arep remuk-remuk. Tak lebur-lebur. Ning aku bisa dadi luluh bareng aku weruh karo kowe. Wis saiki api-apian aten. Gandeng kowe wis bisa ngluluhake aku Widawati. Pilihane nggur loro, aku melu kowe apa kowe melu aku? Wis pilihan. Pilihan, rong pilihan. Aku melu kowe apa kowe melu aku? Kowe njaluk apa? Negara Ngalengka nduk jaluk tak wenehne. Kandha kowe njaluk apa? Rahwana. Piye? Wong cecutuhan kuwi dasare apa? Dasare tresna. Aku tresna karo kowe. Ana ing negara Ngalengka ki tak data. Wong ayu ki jumlahe 5.500. Sing ayu karo manis tak jumlah ana 2.200. Sing ayu manis sedep ana 1.500. Sing ayu manis sedep gemati nggur 550. Ning bareng tak
tak rasak-rasake sing ayu, manis, sedep, gemati, sedet, kewes kok nggur mlumpuk ning kowe. Kowe tresno karo aku, ning aku ora tresno karo kowe. Kowe ngarani aku elek ngono apa piye? Kowe ngarani aku elek kuwi mergo kurang telaten nekmu nyawang. Tinimbang aku dadi jodhone wong angkara murka, luwih becik tak entengake patiku. Wah, ala kena tieman mati teng aku kowe Witowati. Hey! Aja mlayu. Hey! Obong kowe malah lampus diri, kowe mlebu geni patunan nganti kowe tumekaning mati. Sumpahe Dasamuka, sumpahe Rahwana-raja, aku ora bakal mandheg anggonku ngangklang jagat munggah gunung mudhun jurang. Uripku sak wutuhe bakal tak entekke kanggo goleki kowe Witowati. Witowati. Ora mikir Saka rendang mending ing alam donya pramanusa musyrik samara alangan paring kriyana nanging kondo ora rumangsa terus alam magesan sira aja padha kesuna kapingono kaliyan sesna mula aja padha sabrana supaya datan antu citra. Podat marica. Rene. Kinutang-kutang tansah bisa lelati Rasa takrama ngayomi Yoga susila dadi tempat tulodo Gede pae jare Gede tak pernah ditutup Gede pae jare Gede tak kaya Aku itu kabudayan Rindu rasa sekali lagi Kau sama terayu Renyong Anggap
singkat-singkate ya, Truk. Iya. Arep pelakon isih saiki wis ngono wae. Pokoke dicuplik sithik-sithik bakune ora ninggal benang merahe. Ngono ya. Alhamdulillah. Ning ya iso tepat waktu ki gara-gara ya. Ya cek angel kae lho Banjaran Sumantri. Ya. Nganti 2:30 lagi gara-gara. Ya sok dibaleni neh diringkes-ringkes ayo. Sing baku ngambali atur menggaris bawahi, nira. Atur kula wonten ing season limbukan kala mau. Ngono ayo. Masih dalam untayan benang merah bersih dusun. Dusun Weru, dusun Bulak Mojo ngaturaken panuwun. Panitia kang sarta sedaya para warga masyarakatipun ingkang boten waleh-waleh ingkang boten jeleh-jeleh. Nuwun inggih animbali kula sak kanca sanggar seni Astabrata. Iya, ayo. Cedhak kene ya tekan omah. Iya karo glinding. Karo glinding. Mbak Manuhara aku mau pengen mampir dalem griya, mampir gubuk, monggo. Mau arep mampir, iya. Ya, ing atase awake dhewe isih pinercaya rambah kaping 3 iki wis luar biasa. Isih diparingi wanci, isih diparingi wektu kanggo nyambung tali paseduluran, ngraketake tali silaturahmi. Ya. Tembunge agama piye, Truk? Sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke sing dadi rezekine, didawake sing dadi umure. Amin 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 ya rabbal alamin. Pancen sing disuwun kaya mangkono ya. Saiki leren karo ngaturake tetembangan luwih dhisik ya to. Dadi gara-gara iki nggo ngendoni sediluk. Nggo leren nambekan sediluk sadurunge ngrampungke lakon. Ngono ya. Pamundutan ya. Mas Heru ya jan ngangkat gandiwa, sing iso ngangkat gandiwa iso ngukup Dewi Sinta. Oh ngono. Wah Raja Narpati akeh. Lah kok sing iso ki putra Ayodya Sang Raden Rama Regawa. Ngono. Ayo Prabu Dasamuka dibisiki karo Potet Marica. Lamun titis Sri Widawati kuwi nitis ana ing Dewi Sinta garwane Rama Regawa. Lah terus nalikane ana ing alas Dandaka, ya ta? Dewi Sinta dicidrawani karo Prabu Dasamuka. Wah wis dicolong wis. Jan kaya apa ya? Punapata mirah ingsun prihatin waspaku mijil tuku dahat tanpa karya sekang rinemakan Gusti. Regyan Sinta cinidrawani kalian Ratu Ngalengka Diraja awit Prabu Dasamuka sadawaning urip kepengin sesandingan kalian wanita ingkang dados pengawakaning Sri Widawati. Ngantos Prabu Rama Wijaya utusan duta nenggih Arisang Anoman kinen mratinjo kasugenganipun Rekyan Warasinta kaliyan nimbang boboting kekuatan negara Ngalengka.
Sang Raden Anoman wis bali marang negara Pancawati Denda. Prabu Dasamuka puguh tekate kaya Tugu Waja dene rasa ngukui garwane Sang Rama Regawa nenggih Rekyan Sinta. Gelising kondoring kesing carita prangsari kudu palwaga datan kena den selaki. Perange wanara mengsah raseksa kanthi semundul ing antariksa panjriting akeh korban kang ana ing paprangan. Oh, maju, yo. Ampun. Hey. Bala Ngalengka cacahe 11 haksahini. Wadyabala Wanara utawi Rewanda cacahe 7 haksahini. Perang gegempuran kathah senopati Ngalengka ingkang samya gugur wonten Rananggana. Kethek mungsuh buta. Prahasta mati Sarpa Kenaka mati Kumbakarna rayine Prabu Dasamuka gugur Atmajendra Ngalengka Indrajit ya Megananda mati Kari Ratu Ngalengka Prabu Rahwana-raja Tanran Yata laruta sakehing gudha saguru-gula yen hatana mutusa sang seri ing Ogok Tejawandri inggih kula ingkang sowan sinuwun nitik diapur musing Cekutrut wangune anakku Indrajit gugur madyaning Rananggana nggih raka-raka luhuran malah kepara ingkang putra Megananda ingkang mejahi nggih Raden Gunawan. Aku wis ngira. Aja toh Indrajit sing ora mati ya adiku Kumbakarna sing duweni kasekten inuwe wae nyatane ya mudhar. Hak lontung dawuh wis wancine Dasamuka ya Sang Rahwana. Raja dhewe kang bakal maju dadi senopati. Ngadepi si Rama Wijaya sak wadyabalane munyuk. Nanging sadurunge aku tak pamit dhisik arep sing apa.
kasiram toyo windu pun marujuk katon semi ing Mas Patikku mula enten raja dewaku Sinta endahe taman suka prasasat swarga luwih-luwih yen nyawang sara ting citramu wong ayu Sinta paran pawartanira sejatine tekaku mapan ana kene nedya ngaturake gunging panuwun marang sira Yayi Dewi Sinta awit nadyan tumung sak oboring blarak atiku wis ora mangsa marem ya mung merga sira wis bisa gawe negaraku mulya tata raharja ing tembe mburine awit Dasamuka percaya lamun to jeneng sira Yayi Sinta Dewi Panitisi Sri Widawati dewining katentreman kamulyan lan kabagyan Prabu Dasamuka kowe jejere raja diraja mbau dendha anyakra mati emane kowe wuta ing lajering gegayuhan karepmu piye Sinta Rahwana sediamu becik gegayuhanmu luhur nanging tinemune jebul kleru panarkamu tumrape werdine sedya kang sejati kleruku mapan ana ngendi wong ayu kowe ora ngrumangsani menawa rusak ing negaramu tumpesing wadya balamu ya merga saka pakartimu cupeting budi rupaing nalar paugeranku mung prasaja yen kowe tresna marang hayu mesti nemu raharja yen singlar hambek utama bakal nemu rubeda tiba papa cintraka keduwung kang tanpa guna yen getuna ya mung bakal muspra perkara iki kudu enggal rampung Sinta pangeh pisane rampung sedeng senopatimu tumpes wadya balamu ludes masih lungguh ngedeng kranging-kranging-krang kowe mukti wibawa ana kene cetha kowe ora wani ngadepi Pangeran Rama Wijaya Dasamuka Sinta alus tembungmu manis ucapmu ning ngabangake kuping ngentengke nyepeleke marang Rahwana Raja kok sengguh aku ora wani ngadepi Rama Wijaya sak mengko bojomu wis dadi ratu dijuluk Prabu Rama Wijaya tegese bobot lan derajate wis imbang lawan Dasamuka dina iki aku bakal netepi prasetyaku kang sejati bakal tak adani jembar ngene njaluk bali ning garmu langing driya mangu mangun kong kanduhan rimang ing Prabu Dasamuka kowe bangsat Rama Wijaya kowe Prabu Dasamuka mumpung durung kedadian sira tumekaning pati isih gedhe palimar maningsun marang Dasamuka nungkula dene garwaning ingsun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganing ingsun yen to katemahan mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu mapan ana ing negara Ngalengka kene piye aku mbok kon nungkul ya anggepmu kowe kuwi sapa kowe ngeman karo aku kowe ora susah ngeman karo Dasamuka boyongen Sinta kukupen negara Ngalengka nanging yen sepedhot gulune Dasamuka ngatang-ngatang dadi batang yen to mangkono pranyata kowe nang lindra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama kowe ratu sing wengis Dasamuka sing wengis kowe Rama Wijaya kowe ora ngilo karo kahananmu
ora ngilo karo gethokmu ki ngorbanake nyawane ewan prajurit munyuk ming kanggo nuruti tresnamu marang Badan Sepata. Ming kanggo nuruti kaperluan pribadimu, ming kanggo nuruti nafsu serakahmu bangsat kowe menungso. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok go beteng letek ing atimu anggonmu kabondo marang katresnan. Adya balaku mblasah nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu he Ramajaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanake pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem, apa ngono kuwi dudu wong wengis? Kondange akeh kang ngandharake Rama Wijaya kuwi titise Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan lan katentreman. Nanging babar pisan aku ora percaya Rama Wijaya. Kang mestine Wisnu kuwi dewa gawe tentrem. Wisnu kuwi dewa gawe kabagyan, nanging yen kuwi dudu Wisnu. Kowe ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing watakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas, ora duwe rasa asih marang sak padane. Salangen para wadya balamu padha mblasah kae kabeh saka pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati. Kowe aling-aling biangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu manungsa. Kowe biangsaning satu kewan, kowe jaga, kowe iblis Ramajaya. Aja kleru panampamu Dasamuka. Yektine anggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk balining Dewi Sinta babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati, kewajiban ingsun iku mbrasta mamalaning jagat ingkang sinandhang ratu ngalengka sak wadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsuh nggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu hanyernake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garwaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak pejagong karo kowe. Dene sakpurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Wah, gombal Rama Wijaya. Ucapmu kabeh mau ora ana kang nyata, kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetokake sucining tumindakmu ana ngareping wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu, aku weruh regetaning rasamu. Kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo, kowe wong lanang kang uripmu dikunjara dening katresnan, dikunjara dening Sinta, jejermu satriya nanging sejatine kowe kuwi wong lelemeran. Kowe wong cireh, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu nggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip brasta angkara murka, ngruwat reretuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Bareng mati tak wujudi, ganjur ilang nyawamu kowe. Ayo.
Banjur babah depane lemah. Getih aku tah ana ing drambah. Ora tunggal engko Diraja Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja. Eling-eling hanggaduh aji Pancasanya mati ping 1000 sedina. Alamun to isih kesinungan bumi geni banyangin kang sarta swasana bisa ngambali urip maneh gregah kaya wungu saking nindra. Pusaka Permati ya pusaka pamungkas Kyai Guhya Wijaya. Kyai Guhya Wijaya ambarengi risang Raden Anoman ingkang hanjunjung onang gunung Karungrungan kena sepataning Resi Subali do kepungkur. Senadyan den wulungi wujudipun Aji Pancasunya nanging kalamonta. Aji Pancasunya kinarya anebar wujuding watak angkara murka. Sumpahing Sang Dasamuka matine mung kalawan rewanda utawi bangsane Manara. Jinepret panah Kyai Guhya Wijaya barengi Sang Anoman ingkang nablak wujudipun gunung Karungrungan. Mati ra iso ngadeg Dasamuka. Aja mbok kira aku mati Rama Wijaya. Aku Dasamuka kang wis abadan sukma. Winastan Dasa Kumara ya Sang Godhayitma. Nganti donya kiamat ora bakal leren anggonku munggah gunung mudhun jurang ngangklang jagat. Anggonku duwe idam-idaman kepengin sesandingan kelawan wanita sing dadi paniti Sri Widawati. Amarga katresnan kuwi yen miturute Dasamuka dudu sapa sing teka dhisik nanging sapa sing betah selawase.